kekuatan sing digadang biyen nate janji ing saiki apa lajengaken kemalih nggih Mas Pak. Nah, nggih kagem ngaturi suka paring suka ugi libur panglipur kalian kulawarga Bapa Cipta dalah Ibu sapa ki Cesimi Camurni iki karo tambahi telur kayane yo malah luwih pas. Nah, nggih muga-muga Dimas Bagus sapa ki mau lali. Dimas Bagus Kuat Sutrisno kalian diajeng Ayu Sri Endang Pujiati dados pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi tansah paring maghfirah Gusti kang murbaing dumadi. Amin amin ya rabbal alamin. Kagem nyugata panglipur ugi suka paring suka
sesarengan kalian Suwarawati ingkang mijil saking Banjarnegara ugi saking Wonosobo ugi sesarengan kalian Widyawati ingkang mijil saking Purbalingga saking Banjarnegara ugi kagem ngaturi lipur panglipur kalian kulawarga Bapak Cipto dalah Ibu Jasimi. Sarangan kalian Suwarawati ingkang mijil saking Banjarnegara. Monggo Mbak Astri Yolanda. Cayu, urung ngantuk toh? Urung. Ini ojo ngantuk. Wong ini dipentingke karo Pak Cipto. Nggih. Lah iki dipentingke kon ngawahi panglipur iki suka paring Nggih, Mas suka. Gareng. Iki yo mau ning jero Pak Cipto yo wis request. paring dono wewe. Panyuwunan lagu. Kadah napa mawon? Lagune piro mau 3 tapi jane wong 100 yo wae loro bae. Oh, loro Masa bae. 3 kakean. Iki ana Apa? Pewayangan, ana Lintang Asmara karo Ninggal Katresna. Oh nggih. Iki paringi loro bae siji hapus. Hapus. Kok nambahi maning paringi. Tenang wae, aku ngerti anu. Lah Dihadirkan semua. Setunggal maka setunggal Nggih. dipun aturaken kagem ngaturi suka paring suka ugi lipur panglipur kalian kulawarga Bapak Cipto Nggih. ugi kalian para tamu undangan kang sampun kepareng rawuh iki Nggih. ngaturaken bengi panuwun kersa iki apa jenenge lek-lekan Lek-lekan. lah ya lek-lekan iki tegese Oh. lek-lekan iki napa Mbah tegese Mbah melek-melek Melek-melek. lek-lekan kuwi ngelekno moto ngono kuwi ngene dadi ya prihatinan Prihatinan, Nggih. prihatinan nggo ndongake aweh donga pamuji lan pamuja maring pinanganten kekalih Nggih. men ngesuk acarane ya lancar Nggih Mas Gareng. terus diberkahi karo Gusti Kang Murbaing dumadi dadi pinanganten sing soleh solehah sing sakinah mawaddah warahmah maksudnya lah ya engko diparingi momongan sing soleh lan solehah Amin. Monggo. monggo Mas sampai hatimu Tuh. Lintang Asmara. Lintang Asmara aku rel Mas dilane Mas dilane greng wong ayu tresno mungkin ngarya tampa susaja ning Wong bagus. Kenapa sedih? Antep rasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu tenan Mas Gareng. Kok sing tenanan kaya tresnane pinanganten kekalih. Nggih. Lintang Asmara sarangan kalian biola ras pamodugan saking tingkat pemugan marang sang Yasulas
Sepoyo putih, sepoyo pati. Jangan mas. Kapiarso menika pamundutan saking Popo Bapak Cipta, Bapak